Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Baleni sekedhik wingenane pilih ngrumati atau ngrupaka wong mati iku sing ngedusi, sing ngulesi iku nek wedok ya wedok, nek lanang nggih lanang. Iso wong wedok diulesi wong lanang utawa wong lanang diulesi wong wedok nek mahram utawa bojone niku saged. Lah kepengin kula mangsuli malih sing apik iku ndang cepet, tegese sekali kapundhut terus disiapno apa sareane kono nang dikedhuk, terus nang didusi, nang diulesi, nang disalati, rampung disalati kono kira-kira rampung nang terus digawa mrana, budalno mrana. Ngoten sing paling apik. Ora kok dinepno, tapi kadung jadi pakulinan nok Jawa dinepno sik. Jam 5 sore mati engko ngubure sesuk. Niku kurang apik jane. Sing bener nggih jam 5 ya. Wis engko bengi pisan apa jam 10 dalu atau jam pira ngoten. Bar maghrib ya aja ngantek subuh nek wis disarekno. Lah engko esuk ya aja ngantek asar wis disarekno lho ngoten. Sing marai terus ngenteni ngenteni iki anake jek nang kono. Lah terus nek gak menangi lha apa? Niki sing marai dadi kulino iku apa? Jane ora menangi kan ora apa-apa to. Wong ki ngan-nganane ya ora roh mbak pak ya ora apa-apa, Dik. Nggih, ora roh mboke ya ora apa-apa, Dik. Ngene ku terus buka terus nangis sak omah melok nangis kabeh. Marem ngoten nggih. Jane ora nek apa-apa, lah sing marai terus engko teko ditangisi lah iki terus melok nangis, akhirnya bocahe melok geragap-geragap serak karo-karuan kabeh. Rumangsa nek ditinggal iku dina, rumangsa nek gak dinteni iku gak dianggep sak piturute. Akhirnya nggih ngoten niku. Jane oga. Sapa sing dinteni ya sing nyalati. Sing nyalati sapa? Bojone apa pake, nggih, nek gak enak ya anake. Anake sing lanang nyalati ya wis. Liyane iku keluarga ora enek sing kudu dinteni. Enek lah kok dereng disarekno ngentosi Pak Yaine ora enek. Ya apik-apik wae ngenteni ana kiyaine sak piturute apik ning ora kudu ngono. Wong Islam kalau wangsuli riyen kono atur wong Islam iku kudu iso nglaksanakno agamane, lakon agamane dhewe aja kok tergantung nek wong liya. Mboten saged ndonga nek gak iso cara Jawa nek gak iso ndonga karek njaluk nek ndongakno mayit cara Jawa kena nyalati gak iso belajar kudu iso nyalati aja ngantek gak iso. Terus kula baleni nek wis kono wis rampung nggon kuburane wis rampung ya wis nang disalati nang terus digawa mrana. Nyalati niku nggih pisan ora kok bolak-balik. Pisan bareng langsung terus digawa. Ora kok salat yang ke-33. Waduh. Nyalati ngoten niku. Pancen ya digawe ngono. Anu iki mangke ampun nyalati riyin mangke jenengan bagian kentun. Lah kono sing nyalati wong loro diitung. Nggih.
Sing nyalati ping 33 iku jumlahe kabeh renek 100. Mergo sing nyalati sapa imame si A, makmume B loro tok. Engko neh genti neh. Oh gak ngono carane kula baleni ngimami iku nyalati wong mati niku bareng nek iso. Wong 10.000, wong 100.000 ya bareng dadi siji. Pisan tok pil langsung digawa nang gone sarean. Ngono jane. Ning kula baleni ora patek usum ngoten niku nggih. Padha karo ngedusi, winginane kula aturake jane ya pisan tok. Ning kadang nek wis nginep kuwi didusi maneh. Dianggep keringetan ngono menawa. Sumuk, ha ngoten nggih. Oh gak ngedusi wong mati niku pisan, ora enek ngedusi ping pindho niku mboten enten. Lan nek wis didusi ya wis. Ini kadang-kadang kula jenengan gak marem ngono, gak mantep gak ngedusi dhewe. Enek mayit mati nang gone pundi? Nang Purwodadi. Gawa mulih nang omahe. Nang kono wis didusi. Nang gone rumah sakit wis didusi. Ya wis. Nang omah cukup kula dereng mantep kula. Lho. Sing kewajiban iki wong kono. Kono wis salahe munggo dosane kono, sampean gak melok-melok. Munggo enek mayite gak apa ana ngedusine gak dadi niku dudu mayite sing salah. Sing ngedusi sing salah, gak melok-melok mayite. Sampeyan gak melok-melok barno wae wis. Mung wae kadang-kadang nggih dilebokno napa trebelo napa-napa kok adoh ngono niku. Ku ambulan dusi nok kono mulih wis rupa digorok trebelo, sing penting iku dieringno. Aja ngantek mlumah, iku sing pokok miring. Engko terus mendeme madhep kiblat. Angger wis ngono ya wis. Pun kula baleni nyalati. Dinyalati niku sing mesti pisan. Lah engko sing ketinggalan ben nyalati nek kuburan. Sing ketinggalan ben nyalati engko nek bar dipendem ben salat kono. Lah nyalati niku ndelehe sing apik sirahe nek lor. Sing apik sirahe nek lor, cek lanang wedok padha. Sirahe dikek lor. Lah imame ngadeke dhewe-dhewe. Nek lanang imame ngadeke nek nggone sisih sirah, pancere sirah. Lah nek kapan mayite wedok, imame ngadeke nek tengah. Pancer bokonge. Kok ngono iku hadis kanggone Kanjeng Nabi ngoten ya wis ngono wae gak usah dawa-dawa. Lah nyolati niki nek wonge sithik sing apik dibaris telu. Dadi barise telu, aja ngantek jejer dawa ampun. Dibaris jadi telung baris. Aja pisi, aja napa? Aja sak baris tok. Lah nek wonge akeh maklum. Nah carane nyalati dus pundi? Mayite syarate kudu bar didusi. Lan mayite kudu Islam. Nek gak Islam ora kenek disolati. Lha iku nuwakal gak tahu salat. Sering dianu gak tahu salat mati njaluk disalati. Lah aku sering muni sapa sing njaluk disalati iki. Ora enek wong mati njaluk disalati. Nek enek medeni bocah no ya. Sing enek niku dus pundi nek enek wong Islam mati sing urip kewajiban nyolati. Di sing kewajiban sing urip. Lah cek iku sregep salat, gak sregep salat gak urusan. Kula sering matur justru sing paling butuh didongakno nyalati iku malah ndongakno. Iku ya sing kurang ajar ngono iku. Wis gak tahu salat, gak enek sing nyalati ya melas to nggih. Ya ngono iku sing bandol-bandol maling barang ngono iku sing butuh didongakno. Lah sing wong apik-apik jane ra patek butuh didongakno. Neng malah wong-wong sregep ndongakno sing wong apik. Lha apa?
Ya mergo wong-wong apik niku sregep ndongakno wong, mula dibales didongakno wong. Lah maling ngene ora tau ndongakno wong, Dik. Ndongakno paling ndongakno sing apik dicolong. Muga-muga turu. Nggih kok ngono tok. Ora kok ndongakno apik ning ndongakno muga-muga aku nyolong wonge gak tangi. Kok ngono tok ya entek dongane kok ngono tok mati renek sing ndongakno. Tapi kula baleni justru wong ngono-ngono iku sing butuh didongakno, sing butuh diwelas asihi. Ya ngono iku sing mestine kudu disalati ngono jane. Ning biasane masyarakat wegah. Ndah, pong ngono nek disalati nggo apa nyalati wong ngono iku lho ngoten. Niku normal ngoten ya ngono iku wong. Lah sejene maneh wong apik niku sing nyalati oleh keapian. Wong iku nek wong apik niku sing nyalati disepura dosane karo Gusti Allah. Jadi kamulyanane mayit nang kersane Allah Subhanahu wa taala iku diketokno pertama kali waktu disalati wong sing nyalati kabeh disepura. Jadi tak baleni sing kudu disalati wong Islam, liyane Islam haram. Pun carane nyalati piye? Carane nyalati niat nggih bar wudu nutupi aurat madhep kiblat nggih kaya salat biasa terus niat ingsun nyolati mayit iki 4 rakaat. Allahu akbar kok rakaat jenenge. 4 takbiran. Allahu akbar. Terus langsung maca Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Terus maca Fatihah waladhdallin. Ora usah kabira, ora usah donga iftitah, ora usah maca surat, cukup Fatihah tok. Waladhdallin amin. Terus takbir maneh Allahu akbar. Terus maca selawat. Takok sing apik nggih selawate selawat Ibrahimiyah niku sing diwaca tahiyat akhir Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sak teruse niku iku jenenge selawat Ibrahimiyah. Lek cukup sasar Allah sallallahu Muhammad cukup sing apik niku. Rampung takbir maneh Allahu akbar. Terus ndongakno mayit. Dongane piye? Ya paling sithik muga-muga disepura ta. Allahumma ighfir lahu Gusti jenengan sepura ning basa Arab. Allahumma ighfir lahu muga-muga mayit niki jenengan sepura dosane. Pengen dawa ngono ning basa Arab nggih. Lah nang kene iki apike ndongakno sing tenanan. Sing suwe dongakno model-model nggih aja kok ngimami nyalati mayit wayahe ndongakno diluk tok aja iki sing apik sing rada suwe rada dawa ngoten ben ganjaran utawa jalukane wong-wong ki mandi ditampa dening mayit alhamdulillah rampung donga takbir maneh Allahu akbar. Ndonga sithik biasane Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana walahu terus salam. Salame biasa. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ping pindho sing kawitan mlengak nengen, sing ping pindho mlengak ngiwa padha karo salat biasa. Bar niku lapo ya langsung diangkat digawa nang gone sarean wis. Lah kok ditahlili? Lah iku marai jalukane wong-wong ngono. Jane ora nggih. Bar niku langsung diangkat digawa nang sarean terus disarekno. Bar disarekno lagek ditahlili. Jane ngono ning kiyaine wegah. Nggih.
ning kiyaine wegah ape lapo entu timbangane engko melokno kuburan ngetutno ngeterno ngene nahlili suwene ra karuan enak tahlili saiki wae gak pas niku sing bener des pundi ditahlili nok nggone kuburan sak bakdane ditalkin dibar ditalkin terus ditahlili diwacana Quran sak piturute nggih mangke. Jadi bar disolati terus digawa ngoten ora kok terus ana acara upacara pemakaman mbah sapa ngono. Acara pindah pembukaan azah ngono. Nggih kaping kalih wawasan ayat suci Al-Qur'an mbah ngono. Ngono iku jek enek acara wakil saking keluarga, wakil sangka mbah kono, wakil. Kowe isih enek mau idhah hasanah, kadang enek tahlile, enek maca Qur'ane neh. Iki kabeh gak pas niki. Semesti ngene iku bar harus diangkat. Ning wis kadung mlaku, lha iki sing dadi masalah ngoten. Ya wis kadung mlaku iki repot ditinggal ya dilokno wong koyok-koyok gak merdulekno sing mati. Lah matine dipendem koyok kebo gak diapa-apakno lho. Wis disalati jere gak diapa-apakno. Ketake berhubung ngono mula kiai-kiai nggih melok wae engko ndak dianggep ngenyek sing mati, lah terus dituruti kon tahlil ditahlili, kon sambutan ya sambutan. Kula sering kon nuturi ya tak nuturi sing urip. Kono mbah ning kula biasane ya ora patek dawa-dawa mang menit ngono wae, paling banter 10 menit pun ora apa suwe-suwe. Sing mesti ngoten niku. Labar diangkat tapi digono nggone kuburan ora enek terus kon delusup nang ngisore. Nggih? Ki mbahe mati putune dikumpulno kon delusup nang ngisore. Ya Allah, nek ditakoki ben lali karo pancen mbahe seneng dilalekno putune ben gak didongakno. Lho jane kan ya ora ngono to nggih. Mestine mbahe kapundhut piye bisane putune kok iso eling mbahe dadi terus ndongakno, ora kok mbahe kapundhut putune dikon lali kabeh. Jadi gak ndongakno wong lali kok. Kon delusuk nang ngisore kene iki dorong iki blusuk nang ngisore. Niku kabeh ora bener. Kula baleni niku kabeh ora bener, gak pas. Engko terus mlaku. Wah. Ana sing babat dalan. Lho yo apa ngono babat dalan. Aku tau roh niku nggawa celurit, nggawa apa? Arit terus ngresiki apa? Riratan dianu jere babat dalan enek wae ngono. Ki lho ulangane sapa ngono. Kula asale ya kaget ra roh ngoten niku. Nggih, enek ngono iku. Enek sing napa nggo beras kuning nggih. Disawur-sawurno, mbah aku dhewe gak ngerti niku. Enek sing nggo kembang disawurno. Ora bener kabeh niku. Ada kadang niku sing mesti ngeten nggih. Jadi wong kapundhut iku terus digawa nok sarean. Lah, waktu digawa iki kiwa tengene enek wong sing apik-apik loro lah. Jadi cara wong muni ngono ditutno ana sing cara kasare sing kena dienggo gandolan malaikate. Cara wong muni ngono, malaikate ngawasi wong loro iku. Waduh. Iki mayit ditunggoni karo Mbah Yai. Karo wong apik-apik aku penyiksa rada isungkan nah lho ngoten. Wono sahabat anek wong anu kapundhut ditutno karo Sayyidina Umar karo Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Umar Abu Bakar kiwa tengene mayite digawa terus mburi wong akeh. Waduh, kaya ana perkara terus niki wis aku sing tanggung jawab, malaikat ki aja siksa iki. Malaikate kurang luwih ngono lho ngoten. Saiki malah digenti.
Terus pundi? Sing nok ngarepe wong wedok sing uda nggawa kembang nggih. Nyawur-nyawuri ngono iku apa iku? Iku sing ngulangi sapa? Lha dhek gak roh. Apa mayite roh apa sapa sing ngandani nek ngono ganjaran kan ora enek. Ku kabeh ora enek gawene, ora enek manfaate. Gak bener niku. Napa malih niku ya ngono iku. Engko nggawane apa? Apa iku jenenge patoke karo anune iki gono kene anu. Ora enek niku. Ya wis patoke gawa sik rono kenek. Ngenteni nok kono ya ora apa-apa, ora kudu bareng. Trisike gorno sik kenek ora kudu bareng mboten. Ora dipayungi gugupe ra karuan. Gitu mosok panasen cacah. Piye hukum mayungi? Alah ora enek iku bakasan mayungi iku ora enek. Mok payungi gak payungi padha wae. Tapi wae nek masyarakat mlaku mayungi engko gak dipayungi dilokno wong kok ngono tok. Piye mbae mati kok gak dipayungi? Engko kadang-kadang enek sing nggawa kendi nggih. Aku gak ngerti ku kendi nggo apa iki gak ero. Ana kendine. Waduh, mbuh karo apa meneh niku? Kalih sekol, lek iku nggo mangan sing duduk kono. Niku kabeh gak enek ajaran agama ngoten niku mboten enten. Hon kula baleni, nggotongi teka nggone nggon nyalati tuk kuburan. Niku sing apik, aja akeh-akeh wonge. Nek iso wong telu wae, sing ngarep siji, sing nguri loro. Mergo nek siji karo siji, ku sing nguri gak ketok dalan tiba. Mula sing ngarep siji, sing nguri loro dadi roh dalan. Nek ketoke gak kuat ya ditambahi 4. Ketoke gak kuat ya sak cukupe 6. Wis aja ditambahi akeh-akeh. Gak bener niku, royokan gak bener. Pun. Lah terus carane ngangkat sikile sik, sikile nek ngarep to nek nguri. Gitu nggih. Kadang-kadang ketakoki ngoten niku, sikile dhisik to ngajari aku. Lah ya apa anu piye? Sikile dhisik sirahe kek masjid. Ora enek keterangan. Sirahe dhisik ya apik, sikile dhisik ya apik. Sing penting aja ngantek sirahe dhisik, sikile kari. Aja apa meneh sikile dhisik sirahe kari aja ya kudu digawa kabeh. Ning sikile nok ngarep to sikile nok nguri, sirahe nok ngarep to sirahe nok nguri niku padha wae. Sing penting aja malang. Ndak ngentekno dalan. Lah maca apa niki sing nggawa? Sing asli wong niku nek ngedepi mayit ora maca apa-apa, mikir nek awake dhewe sok mben ape dadi kaya ngene iki, mikir. Iya ya aku sok ben ya mesti kaya ngene iki mbuh pirang taun kas gak iso gak. Nek mati karuan mati gak apa-apa, bar mati iku ijek enek hisab, ijek enek ditimbang ngamale. Nek gak bener mlebu neraka, nek bener mlebu swarga. Engko terus aku sing tak siapno apa lho ngoten. Niku dipikir. Iya ya lagi aku sok ben diujurno nek ngene kuburan. Awake dhewe njajal mikir ngono lak ngenes. Aku sok ben ya ape diujurno ngalor nek ngene kuburan. Bar terus dipendem ijen dhewe mple. Ana semut mara aku juga iso. Ya Allah ana cacing mara ya ora iso mlayu. Wis pokoke mbah dienggo bancaan kono. Lho eling ngono, nek eling ngono kan gak kemaki ya. Apike nek nang gone mayit niku eling ngono iku, ora kok zikir. Ora kok maca istighfar sak piturute mboten.
Tapi biasane wonge ora gelem ngono. Nek nggone mayit ijek mbakas, kowe sapimu jerepe mok dol. Lho iki piye? Lah ketoke. Piye mbakomu piye? Panen to gak anu sapi itu mbakas sing ora-ora, sing blantik ya mbakas. Kono sapi mbakas wedhus engko sing dagang mbakas wis gak karu-karuan kono, gak bener malah mbakas dosa. Lho kowe jere bar oleh wingi main nih kok. Heeh. Lho wong ngedepi wong mati jere mbakas sing gak. Engko gotong wong mati mbakas sing gak timbangane mbakas sing gak enak dijak zikir. Mok ngono tok niku permasalahane. Tapi jan-jane sing apik wong niku nek ngedepi mayit iku eling mikir sok ben iki aku ape kaya ngene iki lan gak trimo ngene iki tok mandek ning akhire ana swarga ana neraka. Kira-kira sing tak siapno apa?